Menurut Simon Arso Setyo bukti dumateng guru langki ngantos saklami-lami Sigro sang pengantin kakung tidak tiga penangkang tiga katidaking pada tengah pecah sanalika kaprahing tembung tidak biji dadi kinaryan pralamita bilih Sri pengantin badhe misah kaliyan rama ibu nedya madhep ismo mandiren pribadi dewa-dewa risak pengantin putri kami juli kepada ingkang rasa mawi kaya sekar setaman ingkang minadahan Bogor Piyono. Oh, Bogor sini dengan suku menikah kaki tindak liru Ujali tindak dan sikap laku pangati ingkang boten sae sakakain samikolo bisa sirna sepel sial bisa kuat kepala bisa ilang mulut saka panggibawan Gusti ingkang Maha Wikan. Paripurna wijingan tuwuken sang pinangan dan kantor jumenengaken rayi kelaaken bilih derajate wanita lan dewa menika sami ingkang beda mangko wajibane Jajar si teman